Jaman biyen kocap kacerita. Ing kraton Prambanan kapimpin Prabu Baka sing kagungan putri Sulistya asmane Rara Jonggrang. Sawijining dina, Prabu Baka diluruk perang déning Bandung Bandawasa sing pengin nguwasani kraton Pengging lan Prambanan. Prabu Baka dikanteni Patih Kupala melu sajroning perang. Amarga sektine Bandung Bandawasa, Prabu Baka tewas ing perang. Patih Kupala mlayu nyelametake diri lan nemoni Rara Jonggrang. Kanjeng Rara. Ana apa, Patih? Kok panjenengan kondur dhewe? Ana ngendi Ramaku? Meneh kahanane Patih kok kaya ngene? Kanjeng Rama, Prabu Baka. Teh, menawa paring laporan Gusti Cetha. Ana ngendi Ramaku? Kok ora kondur bareng karo Patih? Kanjeng Rama sampun tiwas wonten paprangan Rara. Prabu Baka seda nalika perang kalih Bandung Bandawasa. Aja gawe laporan sing ora-ora, Patih. Saestu Rara, Kanjeng Rama sampun tiwas kula mlayu kangge nyelametke diri ajeng atur palapuran punika. Keprungu laporane Patih Kupala, Rara Jonggrang deprok nangis. Sauntara wektu Bandung Bandawasa tekan ing kraton Prambanan, dheweke weruh ana Putri Sulistya manggon ing kraton kasebut. Rara ayu, sapa sejatine sliramu? Lan kening apa katon susah kaya mangkono? Sapa kowe? Padhaane marani kraton kene. Kowe takon sapa sejatine aku? Aku iki sing jenenge Bandung Bandawasa saka kraton Pengging. Aku sing jenenge Rara Jonggrang. Rara Jonggrang, aku dak bloko suta bae. Apa kowe gelem dadi sisianku? Apa? Dadi garwamu? Iya, dadi karo aku lan madhekani kraton Pengging iki. Bandung, aku gelem dadi sisianmu. Nanging ana syarat sing kudu kok lakoni. Kandakno syarat sing kudu dilakoni, kabeh bakal tak lakoni, Jonggrang. Aku gelem dadi sisianmu. Menawa kok gaweake candhi cacah 1000 ing wektu sewengi, kudu rampung sadurunge srengenge cemplorot saka wetan. Nanging menawa srengenge wis cemplorot saka wetan, candhi durung kok rampunge, aku ora gelem dadi sisianmu. Mung kuwi panjalukmu, Jonggrang. Dudu Bandung Bandawasa yen ora mangun candhi cacah 1000 sing wektu sewengi. Sanalika Bandung miwiti gawe candhi kanthi direwangi bala jin ing jero kraton, Rara Jonggrang katon wis sumelang amarga weruh tandange Bandung Bandawasa wengi isih dawa. Nanging candhi sing dijaluk Rara Jonggrang wis arep rampung. Jonggrang banjur nimbali embane. Mbok Mban, kepriye iki? Syarat sing tak ajokake marang Bandung kaya-kaya gampang ditandangi. Loh, pripun Rara? Bathuk punika nyuwun pitulungan dhateng para jin kang kemawas 1000 jadi punika boten dados prakara ingkang angel. Mbok Mban, aku wis nemu cara, nanging aku butuh pitulungmu. Kowe ngejak Mban liyane lan ibu-ibu ing dusun nuthuk lesung lan ngobong dami. Kanthi mengkono bisa gawe jago tangi lan kluruk. Geni saka obongan dami bisa kaya sunar srengenge ngene. Yen makaten kula dak mudhang empat sanesipun lan ngejak ibu-ibu dusun kados dahipun Rara. Banjur emban lan ibu-ibu nutuk lesung sinambi ngobong dami. Jago-jago sing kluruk swara lesung lan weruh cemplorot abang banjur kluruk saut sinautan. Para jin sing ngrewangi Bandung Bandawasa banjur lunga saka papan kuwi amarga rumangsa wis manjing esuk. Bandung nyawang banget tan wis katon abang. Swara kluruk jago uga saut-sautan, nanging langit katon peteng. Senajan atine kebak pitakon, nanging Bandung tetep marani Rara Jonggrang. Jonggrang, panyuwunmu candhi cacah 1000 sadurunge esuk wis tak tindakake. Apa bener candhi sing kok gawe cacahe 1000? Iya, pancen kepara nyata.
Menawa ora percaya itungan dhewe mboko 1. 1, 2, 3. Piye? Wis genep cacah 1000 to? Pangiramu luput Bandung, cacahe candi mung ana 999. Isih kurang 1 kanggo dadi 1000 candi. Mung kurang 1 Roro. Jak krasa menawa kebandingane karo cacahing candi sing digawe aku ya ora dadi apa. Ora bisa Bandung, kaya syarat sing wis tak dadekake. Menawa kowe kudu gawe candi cacah 1000 ya 1000, ora bisa kurang bareng 1 ya. Jonggrang, koyo ngono kuwi piwalesmu marang aku sing gawe candi cacah 1000 kanggo syarat karo awak. Nanging kurang 1, isih tetep ora bisa ketompo. Ora apa-apa, candi kuwi pancen kurang 1 kanggo nggenepi dadi 1000 candi. Dadi apa candi sing kaping 1000. Roro Jonggrang banjur sinebdo dadi patung kanggo nggenepi cacahe candi dadi 1000. Kaya kang dijaluk dening Roro Jonggrang.